Madya akan makan siang cemang lontong kikil dan kikil Jawa. Dadi enek sundukane rempel ati karo uritan ndok nom gitu. Nyelontong kikile akeh iso kenyil-kenyil ngono kikile. Lontong iso menul-menul. Kuwahe iso weleh jan kuwahe iso kentel iso enak. Ngombe ku tetep dua anget. Dadi enek tempe karo begedel. Iki neng lontong kikil sapi Pak Kamdi gitu ngarepe Man 1 Ponorogo cekok Man 1 Tanjalan iki nang kulon dalan iki kene enek lontong kikil lontong soto ayam warungnya warung kawakan gitu dodolan iki terus telu kuwi tapi aku nang kene andalan ku ya lontong kikil oh enak iso kenyil-kenyil menul-menul gek kuwahe iso gurih pedes enak dan pokoknya menune ya kuwi enak Mas. Dia